Dan juga dari teman-teman Delta Professional Audio Siap Project. Video syuting Mas Ari, terima kasih Mas Badut. Jos Pak Badut, terima kasih Pak Badut. Matur Badut. Sunar. Mbak Mantri, Mbak Mandor. Enggak. Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggake keluarga nelongso nanging kudu tak terima. Sayangi sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewe. Yen
Matur Sebaru udah Guntur, terima kasih banyak. Salam. Ayo kukut.